Bahkan sebaliknya isun mengakui bahwa sira putra raton Kacerebonan Menjangan Wulung. Sunan Kalijaga. Iya isun. Aja pengen disebut guru. Beli sudah buatek. Mega nanda duwe guru masem ning kono. Pengkhianat. Sosok alim. Suci kang dagung ning Cirebon. Tapi nyata ning nyata. Ngorbanaken Ibu Pulunggani kanggo kebutuhan tempat ibadah. Apakah mesti ning Cirebon kelawan pepakem sing digunjungi keyakinan kudu mengkonon kang dadi aturan Sunan Kalijaga? Jawab. Salah Gunung Ger. Salah. Kun ku jare sapa sira ngomong mengkonon? Jare sapa Ibu Nira Pulunggani kanggo korbaning Jatinunggal, kanggo pembangunan Masjid Agung Sang Cipta Rasa. Kun ku sejarah sing ngendi, kitab apa sing dibuka, kinki nyata-nyatanya siraki ana sing mempengaruhi pikirane. Sunan Kalijaga. Iya. Lamun Sunan penasaran, apa kang kebedah laku perjalanan Menjangan Wulung sesuai kelawan pitutur Guru Agung Ki Puun sing bumi Sorasawan Banten, sekaligus Nyai Ratu Agung Nyai Ratu Pucukubut sing mengucapkan mangandika yen Menjangan Wulung anake Ibu Pulunggani sing dihianati ni wong Cirebon dipendem urip-uripan ing Jatinunggal gara-gara pembangunan Cipta Rasa masjid sing digagas ning Sunan Kalijaga. Wis tek duga sedurunge ya Menjangan Wulung. Lamun kanda dawa ceritane gelem sira ngrokaken Rama Sunan Kalijaga dongeng lan cerita karo sira. Ajan nyeluk Rama Blisuti ngundang Rama Guru Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga pengkhianat sing gawe lara ning batin Menjangan Wulung Sunan Kali. Jutur lebagian kebenciannya Menjangan Wulung aja sampai menyebar marang darah dagingnya Menjangan Wulung. Maksudnya apa ning kono Sunan Kalijaga? Iki cerita bohong. Sing dianggap cerita bohong menurut Sunan Kalijaga lebanti Sunan Kalijaga. Karena kinki adu domba Menjangan Wulung. Adu domba Antara ulama karo umaro. Memang di saat kuniku genting tentang keyakinan, genting lawan sewijine agama. Jadi apa sing jadi sasaran? Ya mau para wali, para elang pinangeran santri sing diadu. Jadi lamun sira pengen weruh sejarah kuwen tak ceritakan. ya Sunan pengen urut sangka yang apa ceritanya? Selama kiyen sira dendam karo wong Cirebon. Dendam kelawan wong Cirebon. Sengit karo wong Cirebon. Sengit macak karo wong Cirebon. Bisane sengit, bisane dendam karo wong Cirebon priben sing dadi kawitan. Kematian yang Ibu Pulunggani sing pengakuannya jelas menurut sejarah, najan disebut sejarah ireng perjalanan Megananda Menjangan Wulung. Ibu Pulunggani mati dikubur ning Jatinunggal sesuai kelawan sasmitaran pirasat benjang Jatinunggal bisa ditunggal syaratin jaluk gedhe Ibu Pulunggani. Konon ceritane sudah. Tujuan sing Banten sira tekaning Cirebon ngarah patine siapa sing dadi tujuan utamane? Siji Iya, Sarip Hidayatullah. Sarip Hidayatullah. Ya, Sing kelorone Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga. Nah, bisane arepan mateni Sarip Hidayatullah nang Sunan Kalijaga. Ya, Iya. Sing dadi kawitan apa? sing dianggap wong kang disepuaken wong tua. Apa maning kaitannya Ibu Pulunggani kawilang putri kedaton dalam Cirebon, tapi apa kenyataan? Rama sesembahan Sarip Hidayatullah orang deleng pengorbanan Ibu Pulunggani sing tumbal ning Jatinunggal kuwi sing dadi alasane Sunan Kalijaga. Ning kene kita baca kelawan kitab peteng. Ya. Lamun ia memang sira pengen jelas perkara kiyen. Kun mak isin-isin wirang tak sandang. Tapi sayang untung langka wong ning kene. Maksudnya ning kono Rongokaken. rongokaken Perlu penjelasan sira Menjangan Wulung. Becik kaya konon Sunan Kalijaga. Jang pengen weruh jare ning kono. Bokatan sira pengen weruh sejarahe. Ya. Nalikaning cerita iki Prabu Mungkar Ya. atau Dewata Cengkar. Prabu Dewata Cengkar demen kelawan Nyi Blorong. Awas, Prabu Dewata Cengkar demen Nyi Blorong. Priwen kuno sampai kedawan-dawan tekang blorong-blorong kok. Nyi Bloronge ora demen karo Dewata Cengkar. Ya.
demenening Teja Arum. Awas. Ya. Baka sejarah dimet patite betukaran. Ya. Baka dimet bongkote bae pada gulet. Ya. Baka dimet tengahnya pada urusan. Kono. Prabu Dewata Cengkar demen Nyai Blorong. Terus Nyai Blorongnya ora demen. Demenening Teja Arum. Awas, anaknya Adipati Limbangan Singgalunggung. Ya. Membarak singarewong demen durung kelakon, timbule penasaran. Ya kau dine kaya konon sekunang. Teja Arum kawin karo Nyai Blorong. Jare Prabu Dewata Cengkar iki lawan kodrat, menusa lawan bangsaning jin. Diblolihi ning Dewata Cengkar. Tapi maksa Nyai Blorong. Perkawinan Nyai Blorong kelawan Teja Arum nglairaken ya ibumu sing ngarane Pulunggani. Terus Pulunggani diasuh ning emboke sing ngarane Pulunggana. Nyai Asih. Ketika dipapak, awas, ketika dipapak ning Surya Negara, kin kedadian yang Tegal Gubuk, awas. Cerita singkat, digawaning Surya Negara, Pulunggani ning tengah-tengah dalan, maukah dendame Prabu Dewata Cengkar karo Ratu Mengker Ratu ning jin, iki calon garwane Teja Arum, setan pada demen ning Teja Arum pada dendam rebutan Blorong. Akhirnya Nyai Mengker manjing ning ragane Pulunggani, Dewata Cengkar atau Tesbur Putih celeng tembalung manjing ning ragane Surya Negara. kejadian kun. Terjadilah Pulunggani meteng. Mulane dikawinaken Surya Negara karo Pulunggani. Mulane boleh campur sedurunge jabang bayi lahir. Tujuannya Kanjeng Syekh Sarip Hidayatullah kanggo tumbal ki dudu numbalaken bokira, numbalaken wetenge sira. Ayo surangnya sing rame. Kurang rame. Saya rentetan peristiwa. Ananing siapa sing disebutakan mau tes Putih. Tesbur Putih alias celeng tembalung Ya. alias Dewata Cengkar. Kun kuapane menjangan wulung lamun kudu digaris kelawan keturunan silsilah. Lamun sira orang mengakui bahwa keturunan Cirebon Pararaton ya memang sira turunan jin, turunan buta Dewata Cengkar. Ora pengen wong Cirebon biaku ning sira. Ente beli pengen gak? Kita dewek bagian bidia kuning Sarip Hidayatullah termasuk Sunan Kalijaga. Lamun iya pengakuan jaraning kono aku tergolong bangsa ning cis, aku tergolong ning bangsa ning onom. Ya tak akui mulaning waktu kian Sunan Kalijaga windon takaran tahun menjangan wulung aja diakui sebagai putra Pararaton Cirebon. Benci lawan Syekh Sarip Hidayatullah termasuk sira Sunan Kalijaga. Seharusnya beli karo wong Cirebon sira bencine. Maksudnya nih kono Ya karo ibu nira dewek. Kenapa sira terlahir dari bangsa ning jin? Wong Cirebon paling eman. Para wali paling sayang karo sira. Justru sebaliknya ngangkat derajatnya menjangan wulung, ngangkat derajatnya jabang bayi ning sejrone kandungannya Pulunggani supaya aja tercampur karo bangsane jin. Ternyata sira sing jadi biang keladine. ngomong apa Syekh Sunan Kalijaga? Jadi saya kira sira wis bisa membuka yen keberadaannya menjangan wulung bangsa ning jin golongane ngono. Lamun iya pengakuannya kaya konon Sunan Kalijaga windon takaran taut menjangan wulung beli bakal mengakui yen menjangan wulung putra Cirebon. Ajang aku putuk kalau menjangan wulung anak-anak setan. Salang menjangan ger. wulung anak-anak jin. Salang ger. Menjangan wulung anak-anak Tesbur Putih.
tutup putra para Cirebon Sunan Kalijaga. Salang ger. Rama tetap mengakui Aja mengakui ini Menjangan Wulung Sunan. bahwa sira putune Syekh Sarip Hidayatullah. Aja mengakui dan aku putus Sarip Hidayatullah. Karena Surya Negara putra endang api-api ya termasuk mbokira. Jadi pokatan sira pengen weruh Pulunggani ngendi keberadaane. Tak todokaken yen sira pengen weruh. Ora, aku wis banget kelara-lara lan tatu Sunan Kalijaga. Wis Eling dicap anak setan, anak kejim. Rama Sunan Kalibli ngomong konon sira dewek nger. Ayolah Sewa nger. Sunan Kalijaga. Aja nyalakan Menjangan Wulung Megananda Sunan Kalijaga. Orang nger. Yen pinejaning waktu kian Sunan Kalijaga bakal ketemu karo apes. Aja nyebutakan yen aku putus Sarip Hidayatullah. Aku bangsaning jin Sunan. Eling nger. Rama Sunan Kalijaga masih mengakui nger. Kawistara japa mantra Nger. gondang Yuda sing hati-hati Yuda. Balilah yang sang yang menang agung Nger. Satya Netra Menjangan Madu Wulung. Sareng Perwita. Ya Ya Allah, Menjangan Wulung. Menjangan Wulung. Eling nger. Berhadapan karo sapa sira nger. Ya Allah. Menjangan Wulung. Sing elinga sira Menjangan Wulung. Ajian apang pangejawantan kiyen kang bakal den katokaken marang Rama Sunan Kalijaga. Isun ora bakal melukai apa kang terjadi marang sira Menjangan Wulung. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya padamu lah ya Allah isun menyembah. Hanya padamu lah ya Allah isun dalam pertolongan. Allahu Akbar. Eling Menjangan ada Wulung. nama Menjangan Wulung sudah. Menjangan Wulung anakan setan. Bumi. Menjangan Wulung anakan demit. Tutup putra Sarip Hidayatullah Sunan Kalijaga. Bumi Cirebon adalah tanah kelahiranmu nger. Pulunggani ibumu. Gua Indra Kila panggonane nger. Orang bakal Sunan. Ayo tekan terakening gua Indra Penembakan Kila. balik. Aku benci lawan Sarip Hidayatullah. Benci lawan Sunan Kalijaga. Dan Kawistara japa mantra gondang kati padang balilah yang sang yang menang aku Satya Netra Madu Sareng Perwita. Ya Menjangan Wulung. Ya Allah. Jaluk petunjukmu. Elingaken Menjangan Wulung. Apalah gaya Menjangan Wulung tetap Rama Sunan Kalijaga bertanggung jawab kelawan peristiwa kiyen. Kita peteng bakal tumerap ning sejarah kakawin anak putur para raton Caruban. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Orang ada daya kekuatan, hanya kekuatan Allah Azza wa Jalla. Kamampu jerakan sewijining kezoliman dan keserakahan. Elingaken Menjangan Wulung. Allahu Akbar. Eling Sunan Kalijaga. Ajang aku sok alim ning kono Sunan. Padahal ning kono ibarat dewa Yamadipati, dewa kematian, pembunuh
kematian ibu pulung gani gara-gara sira Sunan Kalijaga. Salah gunung ger. Tiburana ucapan yang ramah Sunan Kalijaga ger. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunan, aku tutup putun yang sesarip. Aku anakan setan. Aku anakan ketemit. Aku tutup putra Paraton Cirebon Sunan Kalijaga. Eling sira engger. Ayo bareng-bareng ger. Kawistara Japa Mantra. Gondang Katipadak. Bismillah. Walilahen Sang Yang Menang Agung. Satyan Netra. Matu Saneng Prawita Tinggalin. Ya. Sunan, Sunan, Sunan. Aja dianggap kalah Megananda Sunan. Bakal tekupai upata anak putu Cirebon. Siapa baik? Anak putu Cirebon. Yen mangan waluh sing warnane ireng. Disebutaken waluh ireng. Lah ning kono bakal ketemu karo apese Sunan. Becik Sunan, pesane aku racun menjangan wulung tetep paraken Sunan Kalijaga. Sunan! Sunan! Lamun ia mengkonon kedadiannya menjangan wulung. Rama guru percuma ora bisa kanggo ngayomi sira menjangan wulung. Cerit maratan langit ngocayaksi ngocayak maratan jagat sambat sambat wis para cuma Kang Jaka bos dedek dewe senajan sampean sumpah mime teguh mame jagat mama lura ale sun masih tetap kelingan Kang Sarko lagi waktu masih barengan Rai, mendih putra menjangan wulung Rai. Nangapa sampai dibakakan banyu mata. Ampura Yunda. Ternyata menjangan wulung. Apa Rai? Terus terang kelawan Yunda, apa sih terjadi kelawan menjangan wulung? Terus terang kelawan Yunda Rai. Aja kami penasaran. Mendi menjangan wulung putra menolong mata menang nang sekecap beli bisa ngucap
sedurunge ampura Yunda. Menjangan wulung ninggalaken Cirebon Yunda. Menjangan wulung ninggalaken Cirebon. Maksudnya? Bahkan menjangan wulung ngupai ancaman. Astagfirullahaladzim. Justru isun Sunan Kalijaga ngewatiraken kandungan jabang bayi sing dikandung marang Yunda Pakungwati. Iya Rai. Kang rek yayuntin sareng toko Darius Keding papetian mamerepan bos mudane Keding. Tolong Yunda, getok tulara Yunda ning emban Ceti lan putra pura-pura raton aja sok mangan walu ireng Yunda ya. Apa sebabnya iku ya Rai? Lamonan Yunda pengen meruh jawabane. Iki dawa ceritane. Tolong Rai, getok tulara bahkan sampiakan marang Rakrayi Syekh Sarip Hidayatullah aja sampai anak putu Cirebon mangan waluh sing warne ireng Yunda. Aja sampai mangan walu sing warna Kembang putih ning gelungan sing telitilan ngati-ati sing waspada sing alon-alon. Iya Rai. Yunda bakal sebarakan apa sih diperintahkan lawan Rai mau. Mengko isun bakal nguleti keberadaaning menjangan wulung karena ancamannya semakin berbahaya menjangan wulung Yunda. Rai, Iya isun. lamun bisa gawan maning men. Ayo Yunda, Ayo aja kesuwen Rai. aja wadir Yunda, sing hati-hati kandungannya Yunda. Sareng mame jagat Keding mama Lura Ale Kang bakal pesantren Kang bakal warnano Kang Jaka bos dadak Wanasari Emas sayang. Esuk nakera sore nakere mime teguh mame teguh sing ditakir godong kelasa sing ditakir godong kelasa esuk mikir sore mikir sing dipikir kadang-kadang ora rumasa kang sareku mimi waratini eman sayang. Umah lamun rek mati mantek hujan pebanjiran umah lamun teh jadi mantak edan papikiran aya denok sing 2925 kang lebih gaul bunda lebih gaul sing denok jalpa nok aam nok nitane Keding. Sawise kejadian kaya dene Pulunggani ngucapaken matur kesuwun kelawan Rama mertua iwal Rama Sultan dalam Cirebon ning tepate kene dirine Sun Pulunggani diselamatkan kelawan Rama mertua iwal Rama Sultan dalam Cirebon. Kembang putih ning gelungan sing telitilan ngati-ati mime tegong sing ati-ati
banget ngerasakan bersyukur kayak dene dirine isun karena Gusti Allah Azza wa Jalla sampai saat saiki durung nakdiraken kayak dene dirine isun pulunggani anggone perlaya lenyap saking alam dunia ning bersyukur masih bisa bernafas ning bersyukur masih bisa ndeleng alam semesta kayak diri pribadi ini iso ning saat saiki Simbar mata megarang telapokan ya yu aas angat tobo saya sayur sing duwe pasar jati barang setelah diselamatkan kayak diri isun kayak dene rama mertua ngusupakan dirine pulunggani nganggo keselamatane pulunggani demi pengen bisa nyelamataken jiwa kelawan ragane pulunggani kulang banget ngucapaken matur kesuwun kelawan rama mertua rama kula banget bangga ning sampeyan Kasem nom tua tanggung beli kuat benang jalukane Kang Jaka bos cedak Wanasari dewe iwal diusupaken ning gua Kila Indra ning tepate ning guri gedong Cimat dalam Cirebon mula ning semono kayak dene dirine sun pulunggani ning saat saiki setelah diselamatkan kayak dene rama mertua ando ini salah suwijine jalukan kelawan pulunggani bodong orak sing apange gawe gagas bemaning atine mame jagat mama lura alenge kang bakal warnano sareng kang bakal pesantren nekti iwal kongkon nyebarakan agama Islam tugas sing mulia saking rama mertua bakal nerusakan gagasan kelawan cita-citane nyen bauto dirine isun utang budi kelawan rama mertuane dirine isun ya Allah Gusti Kang kuasa mudah-mudahan apa sih jadi tujuannya pulunggani ning saat saiki bisa terlaksana ireng-ireng nirangken belu nyawang kulane sing kadoan mama Mimi Najwa mama Dede mame kembar singor mati sing maune dirine isun arane pulunggani setelah diselamatkan ngongkon ngembangaken ajaran agama Islam tepat ning Alas Plaza anggone rama mertua ngaliaken aran dirine isun pulunggani iwal diarani Nyai Sintem sungguh tulis kelawan pengorbanannya kayak dene rama mertua dirine isun tapi yang ngomong-ngomong setelah kejadian bahwa rasanya dirine isun ngerasakan lelah ngerasakan keentokan tenaga ning lebagian pengen liren sedelat sembari ngormati mama tuan rumah sarang mimi tuan rumah mamai Nazwai sarang papai Nazwai kedi wabil khusus kanggo pengantin kanggo bos bulog masih beli karena bos bulog kan Mas Bambang khusus kanggo sedulur